Wis digawe sego gorenge. Iki gawe nganu ya, sego goreng spesial lho iki. Wah, lala ABG iki. Nih, Kak Ambene wis nak, Pak. Oh, gawe Wis digawe sego gorenge. iki gawe nganu ya, sego goreng spesial lho iki. Wah, lala ABG iki. Koreanan. Oh, Spesial. iki ra ono iki. Iki kan biasane yo. Nak wong Korea seneng pedes-pedes yo. Ha, iki tak akali. Nak biasane lombok do diulek kok. Nak aku ora tak ngenekke dadine ana ledakane kok mangane. Ledakan apa we? Ayo ngene iki dadi kan nyalai aku engko. oh ayo dadi kaya nak wong Korea seneng pedes-pedes to. Ha iki kan ana ledakane kok. Lah mbure pedes apa ngono kok wegah aku. Weh gosong kuwi. Dadi engko nak pas mangan entuk lombok kan tes langsung melek. Nah, wegah aku. Aku tenge lara malahan kuwi. Ha iki Gosong barang kuwi. ha iki kan Jenenge eksperimen ra dadi nak kuwi. rada kosong ben smoky ngono kok lho. Semoki. Wegah aku. Wah. Wis ra njaluk aku.